sinuwun mandura. Matane. Lho. Sik. Lho. Coba nyuwara. Kowe ngapae, Truk? Kowe ngapae? Lho. Lho apa? Kok melu keplok to? Lho kok kowe iki sik. Kowe Bagong to? Heeh. Kowe ngiluwa le, ngiluwa. Kowe nggo nganu ra, nggo pengilon ra. Nggawa cilik ongotan kae. Kowe mesti tok ketok talekke nggon sepatu ta. Ha ta? Kowe sangu ongotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tok nggo nginjen kathoke kanca-kancamu ha ta. Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Weh. Yo sikut mudar kowe ora. Ngapae? Lho delok rupamu. Lho, Wah, jagat jembare ora jamak. Geleleng yo. Aku iso dadi Baladewa to. Ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu karo awake dhewe. Wis ngene iki wis gelelenge ra jamak-jamak. Jangan dewa waduh. Ya jangan bae Tunggara. Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak trok kowe. Meng dadi batur sedelae kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Petro kandung boleng. Wonten dawuh. Sapa sing ngetasi ora kowe Petro? Sinuwun Mandura. Wih, celele bakun cepet celele. Wah orane kok dadi gleleng ya. Wajan iki gliyame iki stop iki pokoke kok Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, Mati lak sebagai Baladewa. engko nek aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tok foto kabar ki nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya. Men kono men ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya. Ya wis ngono. Tandangi kok. Oke. Petro kandung wonten dawuh sinuwun. Mundura, madak ceceki raimu. Oh nggih, ngestaken jauh. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep modar kok dadak dandan. Modar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki ujak-ujake adine wani kok. Wis nek ngono kok. Truk. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Oh goleki gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksudnya apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ra dientekke iki?